Kita goyang lagi yo. Goyang bareng lagi. Boleh loh kalau goyang sini monggo. Yang putering teratur dua-dua atau satu-satu saja. Ayo. Opo wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mengkanggo aku. Ayo cek bener kuwi. Wong sampean pokoke. Wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah kandheng wanita liya ora nyono ora ngira kowe medhot kaline asmara tresnaku kang tulus suci rambok joko malah mbok blenjani apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu pancen apa jroning ati nanging aku ra iso ngoncati lilo atiku wis lilo nadyan batin ku keloro-loro Loro tenanan. nanging aku ra kuwowo Sebab mergo aku wis kebaca tresno tenan. ngene lho Mbak Raisa Tenane to. injih Mas Ite ayo MR Musik TB Audio. Weh, golongane. asai Ayo. opo wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku Ayo memang bener kuwi. wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah kandheng wanita liya Banci kok Dek ya, banci. banci. Iya. ora nyono ora ngira kowe medhot kaline asmara tresnaku kang tulus suci rambak joko malah mbok blenjani apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu nadyan apa jroning ati nanging aku ra iso ngoncati
atiku wis lilo senadyan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwat merga aku wis kebacut tresno